ya durhaka lan durhaka secara otomatis temriku dawuhipun Gusti Allah inna azabi lasadi temen setune siksane ingsun Gusti Allah punika banget abote. Mula lewat mimbar punika sumangga kula lan panjenengan sami punika gesang tansah napa terima kasih. Terima kasih ya Allah, dina iki aku isih iso ngopi. Terima kasih ya Allah, dina punika tasih panen kacang. Terima kasih ya Allah, dina punika bojoku isih setia. Angger terima kasih dan terima kasih mesti napa kemawon punika napa atine bunga. Lah nek ati kula lan panjenengan sami bunga delalah ya boten napa boten lara. Wong penyakit punika sumbere saking pikiran kula lan panjenengan sami kok. Mula penting punapa penting belajar napa kemawon punika dipun wangsulaken dumateng ngersanipun Gusti Allah. Lah wong Allah Gusti Allah punika lho muji, senengane muji. Mula Allah alhamdulillahi rabbil alamin.